1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartono jasmu. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus piye mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Nggih. Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok setengah? Tinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e. Ayo ben akeh wong sindene nek entuk saweran yo 1 yuta 2 yuta yo. Dos anteng wae lambene do mingkem wae kok. Lah nek iki mau aku weruh soalé. Ayo ora apa-apa weruh, dienggo genti kas wiyaga. Ono sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho maksudnya. Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kaya. Kok dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang iki do dieling. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore jek ana. Iya, wah mah digetak-getak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang takin. Kok anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian Serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mangkasno tembange nderek. Oh ya, mau wis diaturake to? Ana ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ayo. Kamsia Hamidah. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, diserasar ming liwat jenengan menggari ngulunge kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rong tak keke iki sing 1 yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ra isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora dite jenengan dhewe to. 1 yuta sing nggo liwat, sing 1 yuta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku nek nggo dit tak hitung. Ya ora apa-apa, nggo tuku seragam. Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Tekan muda apa piye? Mbak iya. Kok ora kok seragam maksudnya? Asik lho. Mbok ora mung yasa kebaya tok. Yasa baju renang.